Yo, semoga. Pak Suroman, Bos Mbako Jawa Tengah. Ini kata depan panjenengan monggo. Bapak-bapak Suroman monggo wanti sampur panjenengan. Bapak ngateman wanti panjenengan. Bapak kospan monggo jaipongan. Yo, sumangga yo, sumangga yo, ayo monggo. Rap
tansa semoyo nanging aku durung ana waktu jaluk apa sajae jaluk jerek sing ungu yo sing prasaja waton jenengane kudu nyempeteni apa wae sanjang kelawan pangan iku wis mesti aku mati marukan waton jenengan bakti aku beti mreng condong gotong royong gelemmu besok kapan kang mas aja kesusu kok tansah semoyo waton kurung ana waktu ajaki nyuwun apa nyuwun klambi Bok matur sing kanthi prasaja waton jenengan setuju apa wae sandang pangan lan kopeh iku wis mesti aku mombok tinggal selingkuh jenengane waton bekti aku bakti mereng condong gotong royong warung warung dayang dayang neng desa kayen sing mablong neng ati kangen warudaya neng pinggir abung hayu mablong duwe uang waru warudaya iya mas dayang neng pinggir jalan dasar ayu mablong sing ayu goblong orang karuan ali-ali meripat kuningan lali-lali tan soyo kelingan waru-waru dayang mas dayang neng desa mampir ayo pancen mablong sing mablong ora kersa mimpir waru dayang neng desa mampir hayu mablong ora kersa mampir yo waru waru dayang yo mas dayang ada yang hebat dasar ayu mablong sing ayu mablong mau aku mau kayun udah kena ambeien waru dayang dayang neng desa kayen ayo pancen mobleng sing mobleng dadekno kangen padha nyambut gawe tak kira sing ayu mblok nek ambeyen